Aku lagi Patel. banyak Ayo, guys, kita. teman-temanku untuk kerjaan. Circleku saiki Febri mek rongkak to. Mbak Pedia bring tak wis tak elokno wis ngesakno aku melak wae. Aku mbas yang mbok olehne circlemu aku lek damai se. Papat iki, sampean melok circle gak popo, dadi ping 5 kok. Mah, aku circle wong wedok-wedok. Teman-teman kok kalah gitu. Ayo rek. Rek double rek. Ayo rek, 5 kali rek, 5 kali. Yani. Baterai kok iki? Aku iso. Kamu sih. Bakul bakso iki. Wah, rek nek sing ngewangi aku iki numpang iki. Ayo. Ayo. Kalah. Ayo rek kompak rek, kalah iki rek. Waduh. Wah, iki wah iki. Nyambek cepu ayo, iki nyucane malah kamu kita bantu Pep tenang percaya aku Pep minum hirung gak mau Pepri tenang kamu tidak usah khawatir terima apa coro dua ini kalah sih tenang aja tenang Pep buaya wong poinmu paling cilik no kok ayo re kompak re hei teman-teman kompak ini lagi aku bos 11 kali lipat bro, ayo bro. Ayo 11 kali lipat mamu. 11 kali lipat itu dilipat apa nih? Kasure ta. 11 kali lipat jari teman-teman. Aku lagi munggah iki wis beban teman-teman. Sorry. Pep tenang Pep, ora semu sorry. Tak sepuro menang, menang aku. Kamu poinmu cilik dhewe. Kok tak kon nyetep Pak Prabowo tenae kok menang. Sembrono. Masuk. Sok Dimas, ngawur. Mas ngawur. Gak melok ya, Dik gak melok. Sokur, sokur Dimas. Mati we kali lima teman-teman. Gak melok. Pak Ganjar. Ayo, guys! Assalamualaikum Pak, aku ora melu-melu, langsung ae Pak Pol, jemput jam 3 malam. Kamu. Sekarang kamu menjadi badut tuan-tuan. Badut. Yo, Raini dikai teletong sih. Yo, dikai teletong dulu. Kapan mau mulai? Dim, ini mesti nyusahnya kancane apes bolok kowe iki yo. Kowe pat. Kowe iki kowe. Yo. Kowe kono nyukur rewu, kono jadi 5000. Kowe kleru mencet, ini mbok kayak gift no kono. Kowe kleru mencet temen. Yo, pelem lampu, engkel ae. Ki anu ae ki Fronia kowe. Ayo. Ayo mana? Budal TP ki sing wong loro ki diteno. Budal TP ki. Budal TP bareng becak tonggo e. Lan. Dimas kena pi kuning. Ini di lagi nanya lo dan cok wita antaran lo koin ku ki wong ibu ki botol pasar untuk ake gue huruk ki kue wi huruk ki kue huruk kue aku menang no bro, aku gak menang, aku mau live nah aku
Makum kan? Makum. Waduh, Dim, Dim. Yo, siapa, Pep? Anu, tak seru, Pep. Yo, gak apa-apa. Gak mungkin kowe sing nyusahne kancane nyepuro kancane. Wis to, wis to, wis to. Kok menang bariki yo. Semangat. Kiri kita harus berteman lagi. Yo. Kowe urip ning alas dhewe kono lho rasa ngejak aku. Wis to, Roni. Roni ki asine sepele. Cak kuwi anu ni cipu. Ayo teman-teman. Tak pidia jenenge. Wis dak ayo neh. Bahaya ta. Erek kompak rek, kompak rek. Ayo teman-teman. Belok. Tapi tak tinggalmu yo. Yo kompak teman-teman. Tak tinggalmu yo nek kene kalah ki berarti wong gugup sugihan. Pesugihan piye to, Dimas Karbit? Aku ngomong ora terperan. Ku anggere komentar Dimas Karbit. Yo, yo. Mas koinku kalah karo Mbak Pidia iki jan iki ya Allah. Rek kompak rek, kompak rek. Pasti. Tap-tap teman-teman. Ojo kleru tap-tap, tap-tap sing abang. Tapi tap-tap mlebu biru mbok pecat pi kleru. Ya, aku tap-tap. Awak dhewe gak usah melu tap-tap. Dimas Karbitan, jok. Ini tarane nyampe ki engge kelok kandan luar. Repot aku nih teleng. Tak tep-tep atau lainnya ini biaya gi. Lo nang ngobekku tep-tep. Orang. Tep-tep malam dal mondol ini. Bisa. Kompak. Kompak. Iki tep-tep malam mondol ini biaya gi. Di menengok di musik ini. Ayo musik kemenangan gi. Yo, ayo teman-teman, langsung suguhkan yang terbaik teman-teman. Suguhkan yang terbaik teman-teman. 25 kali lipat. Tim, kali dua, kali dua. Bro, bro, siap, bro, siap, yo, siap, bilang gue aku yo. Kali lima teman-teman. Bro, give siap. Aku mendarah ya Allah. Ayo rek, kali lima rek. Kasep, mangan, cewe, naro. Terima kasih Kak Egy, Kak Seth. Teman-teman, terima kasih semuanya. I love you all. Terima kasih banyak, keep yo. Pokoknya terus kita harus balas. Ayo, dikip terus sampai peko. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo, sampai peko, Zari. Sampai peko. Eh, kamu top up. Kamu top up. Kamu top up. Tenang, Pindah dadi sing piye, Pep? Pinang-pincang, singmu pincang.
Iki cara ini. Cara ini ngekip singo download apa sih iki? Download aplikasi, aplikasi. Pep, download apa Pep? Oke, Pep, tak ngelik lo bibiku banter Pep. Mak gameh lo singo singo ini. Yo, anu ngemir apa ya guys, guys. Hahaha, kita download topo se opo i. Download aplikasi, kau nak ke? Oh, yo Dimas. Terjo. Cara ni je. Tak kau engkel. Terdim, Rai Bacun! Oh, ini pasti gue lagi. Matamu gak melek, Cok! Ini, apa? Gue seroneng-roneng, Terdim, Dim. Lorong kosong lho, lorong kosong lho iki. Eh, sing malah gak dikane, dikane jero mah. Dadi motone dibuka terus diwedaki. Ya. Eh, bro, bro, menangno, bro. Bro, bro. Oke, bro. Santai, bro. Eh, kowe iki, eh, kowe bencarane menang kuwi ngomong 20 kali lipat, guys. Ngono. Lipat pi maksudnya, saya yang menang selalu nih bro. Pep, kau ngomong apa? 20 kali lipat bro, 20 kali lipat. Eh, itu ramu jeng di TikTok ini cara di pijak gue gigo. Aku kiri ya, aku nggak lunggu. Kopi kopi ku cip panas lo, cip panas cip pul gitu lo. Ya, DM antren pun bisa menunggu nih. Ar ngopi si layang kena. Aduh nyelengi, gara-gara ketekan kue mana kau yang ini lu rupa dim. Gawe kok aku gawe teh kok gawe yo. Teh kok ini menang. Gres sik. Ini yo, gawe teh dhisik Febri. Lho lanjen ini Febri biasa nggih ngombe nyur radiator saiki kemenyek kopi barang. Rapopo wis kalah iki 3-0 wis rapopo wis dim wis. Rek sumpah cok. Dimas ini kaya sendok nyam-nyam. Kompak teman-teman, kompak rek, tetep rek, tetep. Santai kau yang ini ya Gi. Tetep. Iya ya, gendong gitu ya. Bulu. Jus tongko tak joli. Ayo guys, kompak. 5 kali 5. Kali. Ayo kompak rek. Ayo guys, kali 2. Kurangnya kali 5 nih, bodoh lo kali 5. Cara deh piye? Ikut dunia ngomong apa Mbak Pit? Anu ngomong di doni layar tim di dono layar kompak re lagi beratus nol tetap teman-teman ayo tetap guys tak cium saya sih tetap awas anu awas berengen kompak. Eh, tanganku mek apa iki? Tanganku mek apa? Mek apa tanganku? Genggam. Kak. I love you. Mau kira iki sing delok live-mu arek umur 3 tahun nah. Cak paut. Pap, tanganku mek apa, Pap? Tanganku, Pap. Tep, teman-teman. Eh, tanganku mek apa, Pap? Tanganku. I love you. Telak. Ron, ora dhewe kalah lho Ron. Ron iki beban kok. Beban piye pengimu lho? Dibuak bengok. Ayo kompak rek. 8000 rek iki rek, gendeng. Sopo kate ngisen iki ya Robi Bil Mustafa. Dim tanganku nek apa? Dim tanganku nek apa? Tanganem tak bedhek, tangane Febri Kiting. Apa? Tep. Lah, ngapa, Dim?
tangane anu pincang. Salah. Apa, Pak? Alebu. Kiting. Ayo, cepetan. Tepat-tepat ayo rok. Anu Mbak Widya sih, ayo tangane ngene, ayo. Tangane apa sih, Mas? Tangane. Biar aja dikatek, aja dikatek. Biar bidubar. Ora nek tangane, ora nek tangane ora keto, ora keto. Pi, ada aku duwe tanah jurus pi. Siji, loro, telu. Pi, pi kok lek ade menang ade nyanyi. Dilang gitu di matahari. Ya. Kompak teman-teman. Pep terus. Yo, terus aku yo Pep, yo. Yo, yo terus aku. Gak kita orang ini kok sama aku. Wes. Minggir nih. Gila. Febri gila. Mantap ya. Iki ora Dimas iki ora normal nek bojone ngambungnya aku ayo. Dah, bae dah. Salam. Bojone merapatek sehat. Sehat. Kene ben menang kuwi asine aja ngomong. Lho, biru-biru niki aja di ngomong. Dadi niki pemirsa niki ben terfokus dengan pembicaraan kita. Dadi kita ben di tap-tap ya berakhirnya menang. Rasa gatek ron, rasa gatek mbiyek dhuwur. Iya, iya. Iki sing ngatasi Pak Purnomo iki. Jane bojone ora patek betah, bojone yo gila biasane. Jane kempet. Kompak rek. Bocah loro iki yo iki ora mudeng strategi nawe dhewe. Awak dhewe iki pro yo. Awak dhewe kan wis pro yo to, Dim. Tenange. Wis pokoke aku manut kowe, nak aku manut kowe melok kowe iki. Pokoke jungkel-jungkel nyonyer wis melok kowe iki pokoke ya. Hei, pemane Ron iki. Ron iki tak oper kok yo mbek pidia. Tuwe koyo termos. Dek banget lho, tinggal temerap dua. Ron, kue nek mani ojo ngoron. Ayo kompak-kompak Ron kue, Ron, nek mani Ron. Ayo keke. Ayo. Kurang ngomong kompak-kompak, wani pura kue. Ayo. Bongko pura kue. Bongko pura kue, hop. Bongko. Pi gak sido selebrasi di langit, Pi. Allah. Strategiku biasa sih. Selebrasi ya dhewe. Ayo, ayo. Ngene-ngene yo. Wes sakmu kon selebrasi, seleb gabah, seleb barang gak apa-apa. Ya, dia kudu sportif ini. Iki ngene iki aku. Hancur ta mangga, wes vivi. Eh, ngene-ngene kok terus cium no, Pak yo. Melu aku kowe kudune kowe. Ayo kuwi gage di raupi aspal ya, ayo gage cepet yo. Terima kasih ya, Kaki. Makasih Kaki, teman-teman. Aspal, gua aspal Ron. Nah, kita campur aspal ambil lem, Cak. Rasa khawatir, Kak, tenang, Cak. Iki Mbak Pidia kuwi anu kuwi kon anggo dadak gedang kuwi ben panunan. Alah ngono selebrasi suwe men pat bab kuwi njeluk lagu opo lek ngono.